mbahasan akhir-akhir iki. Cara Kok sambung Mas rokok itu? Eh? Wah. Iya ngene lho, telu sisan rokoke disambung telu. Ya biasa ta konten iki. Konten ngono. Lho gitu artise iki. Gono. Ki nek nang Beat Channel Gono jenenge karo kali itu luru. loro sekali udut ora 5 sisan ngono ben dawa ngono nek entek lak sok subuh. Asik tetep. Nah aku seneng pokoknya aku seneng. Bukan waktu tuh nyutke nyaline sampean-sampean ora Jane nek ngono Pak Gun. Sampean gawe satu coba cerita tapi ditulis ya to. Kene perane gelem ya to. Nah, dicoba dijajal. Ide misalnya sampean nenggon wah iki nek nenggon syukur nek sukses kono iso dadi penulis cerita sak teruse nek apik di belakang layare. Syukur masuk ning frame. Jadi nek nang Woko Channel kuwi kan ana Pak Woko kuwi sing nulis cerita kuwi terus. Kuwi ora pernah syuting. Ora pernah syuting. Iya sing bakune ya Pak Woko di balik layar kok pokoke. Nek idene akeh kan iso. Ide pirang-pirang tolak ukur awake dhewe makane mitamit. Coba wae sesuk tak tulis iki tentang rumah tangga berantar wong ngontrak. Ya. Tapi yo balik meneh. Sing kira-kira mau teko nek cewek peran cewek ini iso jiko jumble. Teko jiko siji misale ke babi ngepet lah. Nek iki anu itu nek ngono-ngono iki nek nggon lucu tetep nek kanggo nggon misteri iki lucu kurang. Engko tetep akhirnya itu loh. Itu kalau aku nek nggon setel komedi kan intinya ning komedi to, Bos. Komedi ya. Komedi Komedi kan Jawa maksudnya. Komedi Jawa itu kan nek neng kono biasane nek nggon masalah nggon uka-uka kan ngepet wong nyupang. Kuwi ujung-ujunge larine engko ujunge ke agama, Bos. Misteri ya. Alurnya, Bos. Bener ora? Religi ya. Iya no, adine engko makane adine engko mesti enek kiai. Susana kan kersa ditiru. Nah, ngene lho, misale sing wis terimage nang masyarakat kuwi dhewe gawe parodine. Misale yo parodi ya. Tambahi ngepet. Nek ngepet kan intine nunggu lilin, wonge lunga dadi bawa. Tapi nang kono kuwi wong iki misale kaya aku diperani dadi wong goblok, ora ndek duit, pengen ndek duit, akhirnya teko ming nyumet lilin ngarep-arep iki intine aku ngerti nek modele kae iki ming nunggu lilin ngene iki yo ono sing lunga ning dadi ndek kae, tapi iki Oh berarti harus diplesetke. Plesetan. Berarti ngene. Parodi kehidupan. Ya paham. Artine kan makane nek ide parodi kan bahasane wis beda meneh, mbok sambung, mbok teruske omonganmu mau. Kuwi jane adikku ora gambarke nek kuwi iki film ngepet ora. Oh iya Pak. Ning wong ngerti. Iki arep ngepet. Nek kuwi ora ngono lho. Ya paham. Nah kuwi nek arep. Apa ngene? Bahasane ku akhirnya iki boleh langsung dimasukin ke naskah to. Dalam arti bayang-bayangan omonganmu mah lho. Dadi ning kono iki inti-intine hormati lampu ujung-ujunge ra ngono. Adine iki saking susah itu. Adine ceritane ora lilin. Ngene-ngene wah ngene tapi terakhir rasa diomongke mati lampu. Nyumpet lilin to Bos. Kapan diteko-teko ngene-ngene wis padahal nggone bojo mulih. Wis dadi. Ora akhirnya ya teko di kamera kae menjauh tapi ngene lho delok metane sebelum mati lampu lho iki iso dinyatake rata-rata sing budilin tak sing wedok sampe nek pengen ngerti ayo makane adine ra ngerti nunggone duit bojo teko ngono kuwi iso parodi misale kaya aku ngacak wedok lah kasarane njuk nunggu lilin lebar kuwi ngesut duit kok ono duit tenan jebule iki duite sampean le bali kerja misal utawa sampean iki bar nyileh bank jebule walah iki ora ngepet to iki ngono lho ning wong ngertine iki ngepet ngono lho nah jebule nunggu bayaran bali kerja ora misale kaya Pak Guni bar nanggon bank njuk kaya aku ndek keyakinan kowe misale kaya aku ndek keyakinan kowe bojoku misale nek ngepet iki iso ngasilke duit nah terus kowe sing nunggu lilin njuk ngertine kowe iki kowe lembaten wah bapakne wis ngomong ngepet kok tenan kok ana duit tenan ngono jebule kuwi dite Pak Gun sing bar saka bank yo arep digenahke nang mbekmu misale. Dadi wong ngertine kuwi ngepet ning jebule iki ora ngono. Nah kuwi plesetan parodi gitu. Ning plesetan iki kita enggak nyinggung siapapun. Maksudnya
ora nyinggung oh iki ngepet ora sesuai ngepet, kehidupan ngono. Ning kuwi nyata iki, desa ngono ya. Oh, model ngono. Yo akeh nek ngono kuwi, Bos. Metamit lho. Ana kok apa Wong contone ana tapi kok. Ya akeh. kaya saiki wis mulai ngono-ngono Oke, kuwi Bos. wokocane Wong ngontrak ya ngono iki, Bos. Ngerti ra kuwi? Sing ngontrak ndak kuwi lho. Dikirimi barang. Ngertine arep nggo dhewe, ra ngerti titipane kancane. Dinggo malah dipangan. Iki lho roti. Kuwi yo ora terjadi ning wong sing ngontrak ndak aku. Kuwi yo dadi lucu kae. Wis. Wis. Ya nek cara apa sing wis nang masyarakat iki wis terbangun, kita bikin parodine tok. Jadi ceritane benang merahnya tetep ngono tapi Kaya kayak banyak. begal tuyul misalnya. Kan misalnya awal cerita iki sampean cerita ro nikmat misalnya. Nek sampean meh pengen di duit ora sah kangelan. Nglakoni poso 3 dina sampean nang pertelon tengah wengi begal tuyul. Nah, ngono itu. Ya kuwi apik kuwi apik. Film iki gek ngono kuwi. Aku nang pertelon anu tenang. Kok ana sing ndelehke cah cilik ndelehke duit nang kono bare jae lunga. Jebule iki bocah tenan ngono lho. Bocah tenan golek nomor apa piye syaratnya kuwi ngene. Kon ngeterke duit nang sampean misale karo bapakne ngono lho. Dadi ki ojo tuyul ning Bocah tenan. Tapi ngene, kan di situ kan awake dhewe entar pas bener-bener kan butuh peran sing bener-bener to golek bocah sing digundul, nek perlu alisnya digawe ngene to, kupingnya digawe lancip, Digawe nganu ya. Lah engko dari situ mamane aku wis nulis naskah sing bener. Siap enggak uga rampene? Perlu lu dipikirkan lho, Dok, aja waton anu. Iki emang go rapi nek karepe aku. Uga rampe ngene lho, maksudnya uga rampe kan jarene kon full. Ya bener digolek wong gundul, bocah cilik gundul, disandangi. Nek aja dianu wong iki. Wong biasa. Akhire kuwi jebule kuwi wong biasa ngono lho. Iya, Mak. Mikir iki tuyul lho. Iya, tapi kan kasarane engko dalam arti kan wong paling enggak kan wong gundul, Dok. Nek aku ora kudu wong gundul, misale Wong biasa ngono sing ta. disut kuwi sing tuyule kuwi sing ben dikirani tuyul kuwi men tekan ndeleke misale aku nggawa sak gepok lah. Wadah. Kuwi wong biasa carane ya ta. Bocah cilik ngene. Heeh. Ini mengke cah cilik. Jebule ngono ana long lah misale. Njuk barang iki tak gletake aku mlayu nah disut pas mlayu tok iki kan ra ketok ora kudu yo anu. Nek yo wonge mikire oh sing mlayu mau tuyul. Jebule iki wong ngono lho. Biasa. Nah, akhirnya yo nang set akhir diketoke bahwa oh bocah iki jebule iki wong ming mau ngerti elong apa ngerti apa. Tapi kan ngene lho, Den. Kuwi plesetan. Tapi untuk tetap meyakinkan penonton dalam arti wong iki sing arep begal mau amit-amit bahasa tuyul Wis wong arep Pak. Bahasa tuyul ki mesti gundul. Ngono lho. Makane kudu golek wong ngono engko ujung-ujunge gundul wae rasa kupinge dilancip. Wis gunduli tetep Pupuran putih nomor satu. kabeh ya. Heeh, gundul nek genah nek pupure murah. Sopo sing gelem digundul? Lah kuwi perlu dipikirkan to entar nek kalau mau bikin Kuwi film. digawe sak kliraman wae. Seandainya ya tetep gundul, wong asli tetep gundul. Dene iki wong nonton ki tetep gen wah iki kaya gundul tenan. Nah, ngono lho. Kuwi editan video iso. Iso diedit. Digawe gundul Dadi iso. ketoke kuwi videone ning kudu kuwi kaya aku pek tampil ini. Kayak kan Iso digoleki wong sing gundul mlaku iso. Oh iya. Kaya Boleh, radio boleh, barang boleh. biyen kan. Makane radio. nek memang iso diset saka permainan HP, boleh. Nek mah asik kuwi ya. Kuwi sing meyakinkan mung sing nang ngarep. Misale kaya sampean cerita karo Likmat, Likmat mbane sampean iki bingung. Misale kaya sampean iki intine ling etoke pertama sampean dadi empu misale. Tukang nggo blangkon sak piturute terus Likmat iki moro. Ngono, Pak Gunawan duwe perlu ngono. Apa? Ya jan gek kepepet butuh. Aku ning sesuk iki kudu nyekel duit padahal saiki wis blas peser pun ra duwe, sesuk-esuk iki kudu ana. Mbuh ki apa misale salasane yo. Sampeyan ngeki saran meng ngono kuwi. Nek jenenge wis ra ana dalan, kecuali sampeyan garong. Nek sampeyan garong urusane karo polisi. Nek ana dalane liyane. Sing paling mujarab tuyul. Wah, sampeyan critake ngono kuwi. Sing detail lah lebare yo kayak ngangkat filme kuwi. Ternyata kan kuwi. Tapi ngene Gung, maaf kata sebelum itu kan jenenge wong nek pengen full to. Iso Makanya kuwi untuk pertama kedepannya kuwi iso. Untuk kedepannya kan tetep nek iso full gak bener-bener yo
tuyul dinding kono kuwi bener nyata. Nah ora Dalamnya perampok ngono lho. Karakter nek ana sing iso gundul jan penak iki akhire sebenarnya ngene lho Den, ora usah nganggo gundul pun enggak masalah. Makanya kan kowe gurampe duwe apa wig sing kaya wong Gundul pelontos lah. ketok. Ngeban. Apa pelendungan pun iso. Nah di situ yang penting di situ kuwi Oh iya nggawa pelendungan kuwi. di ketok tengahnya. Ketok tengah itu. Lah sing penting ning kono ki metamit. Ntar kalau udah ditulis bener-bener warep mlaku apa ora ngono aja bahasa omongan tok. Nek aku metamit ki selagi melangkah aku pengine melangkah. Aja ngono metamit kaya sampean kaya ndek ingi biarpun maaf kata nek ndek ingi kan pengine sampean dan taruhlah ngelegake pas kuwi libur gitu lho. Nek ana naskah wis langsung ready ya ya. Ana naskah sing jelas. Iku iso dadi kan matene nek aku Engko kan nambah-nambahi. hari-harian terus Paling kan bagian tetep misteri bagian Nah, kuwi tambah-tambahan. aja ngilang-ngilang kelek mat tetep ditarik neh. Ya kabeh melu. Bakune kan wong telu. Sapa sing wis mlaku itu kok. Adene nglanjutke sing kemarin-kemarin. Ono bom-bom sing lemu barang terus dadake gendruwo misalnya cerita babakan gendruwo ning kuwi ya padha yang plesetan. Tapi ini tambah meyakinkan gini meneh to. Terus meneh saiki kan wis do Sing anu melanjut do. tentang tuyul kon garep. Do. Adine enek wis ditambahi aku tetep otakku main. Wis ana sing pernah nyoba bom ngopor-ngopor iki ngene iki. Kuwi dadi wong guyu lho. Ngasih ngene kok ya ana Sukri wae kok mandek to. Aku wae gelem dadi melu wae gelem muni ngono kae. Saiki kan ya ana ya YouTuber saiki ya. Boleh nek ati iki. Dhek seneng ngono-ngono kuwi nonton. Boleh. Kan Nulis Terus misalnya kayak tali pocong ning dhewe iki sok kuwi iki jebule wong imete iki film tali pocong. Jebule iki udu ngono lho. Ya padha kaya tuyul mau. Ngarong tuyul jebule misalnya kalau nikmat can gogok nang pertelon bar diomongi sampean dan nang pertelon tenan jebule ana bocah lagi anu ro nikmat go Bali. Endingan bocah iki nututin nggo nikmat. Karena ngerti sing ngono terakhir nikmat. Kowe nggo barang wae ku. Wong tak kirim nggo lek sapa kok malah mbok go Bali. Nikmat gak ngerti wah ngerti nawi tuyul iki tak garung jebule yo mung wong ngono ki lho. boleh. Tapi konsisten. lu garek percakapane garek si A apa si B apa garek kan garek ngano apa jenenge perane gak arti si sapa ngono penak. Misalnya kaya garong tuyul terus nek perlu kaya Nek aku nganu to ide ya koyo kaya gareng tuyul ki termasuk perampok-perampok. Ngertine sampean lho, maksudnya nek kaya wong arep ngepek pesugihan kan nitareni ndas ingkung lho. Tareni ndas pangan kan iso digawe juga kan. Ki film pendek. Rono kok ini pengen ngepek pesugihan jebule ya ming jajan apa napa ana. Wong iki jebule intine iki ketika Denen wis yakin bahwa oh film iki ngene iki. Ning jebule endinge beda ngono lho. Oh, Ora usah angel-angel. Main sulapan iso digawe parodi. Diduki wong aku pernah banget sana. Kowe ngerti sing ra ono dadi ono kasarane ilmu. Kan telung kertu. Tak dudoke iki mau sing mbok pilih dudu. Iki mau mbok pilih dudu, iki mau mbok pilih dudu. Giliran tak ketok cedik sing dicekel dadi sing dipilih mau. Sampai mungkin trike ngerti to. Wah, ngoyo aku kon ngajari to. Iki ra sembarangan aja bain-bain dolanan iki yang aku tak kerjane lho, Pak Konsul jajaran pasar. Gawe ingkung. Kanca-kanca tak kumpulke. Kon mangan kuwi nyoto nek iki. Kon mangan giliran tak ajari. Wah, ngerti obor ngene ngono iki repot nado. Kuwi nyoto to. Kuwi sing tak nggo praktek tenan lho, Cuk. Waktu kan aku dinyek metamit. Zaman semono terus disikip den